Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat jamaah wausan surah yasin tahlil majelis zikir Masjid Miftahul Jannah Duku Singirjo rahimakumullah. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat engkang kula hormati, semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken munjaken muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Sumarno, Pak Denano dalam rangka format kentun doa dumateng almarhumah Mbok D Suranti ingkang sampun marasowan dhateng ngarsa dalem Allah menggah 1000 hari ingkang dados lampahipun. Kanthi pangajab mugi-mugi kegiatan majelis taklim, majelis zikir dalu menika estu beto manfaat kagem rohipun Mbok D, dipun tampi sedanten amal kesaenanipun, dipun pangabringi pangapunten sedanten kelepatanipun, lan dipun lebetaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Oh, Mbok Dimiranti. Oh, nggih. Nggih, ngapunten. Nggih. Kula tak ngadeg nggih. Bu. Wah, tekan ngono. Pun ngantuk dereng? Dereng. Nggo selawat sareng kula nggih. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul timah. Bapak-bapak sholawat. Sholatullah mullah ala toha salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Bapak Ibu jamaah wausan majelis zikir sholah yasin tahlil, mugi gesang kula panjenengan tansah pinaringan gesang istiqomah, ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ngibadah. Allahumma amin. Alhamdulillah, malam hari ini kula panjenengan kita berkumpul di sini dalam rangka kentun doa kirim donga dumateng almarhum Mbok Dimiranti. Awit menapa kula angger enten mriki kelingan jaman alitan kula niku gene mundhut dedaharan panganan enten ngajengan mriki. Mbok ditumbas. Ya, tuku apa le? Oh, tadi. Yang dulu ada sekarang sampun mboten nenten. Semanten ugi kula panjenengan Bapak Ibu yang sekarang malam ini kula panjenengan ada, suatu saat nanti akan tidak ada. Mula angger enten tiyang mireng kabar lelayu kula panjenengan lajeng ungel ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
sesungguhnya kita berasal dari Allah dan kita akan kembali kepadanya. Mau nerono terus dieneke terus raono sesuk diuripke meneh. Nak ngendikane almarhum Bapak riyin Pak Iman Nur Rahim bapak kula, summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Summa yumitukum maune awake dhewe urung ana, jek ana alam kandungan. Summa yumitukum akhire kula panjenengan diuripke, mati. Yuhyikum diuripke ana ngalam donya. Terus dibalik malih kembali dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kula panjenengan menika mengalami berbagai alam. Yang pertama wonten ing alam ruh. Alam ruh iki sadurunge kula panjenengan manggen wonten guwa garbanipun sang ibu. Bapak ibu urung ketemu, kita di alam ruh. Ketika bapak ibu ketemu ngandut, kula panjenengan masuk ke alam kandungan. Alam napa, Bu? Jenengan ya tesih kemutan Mbak Yayu enten alam kandungan. Ning jero wetenge mbok dhe apa ngopo? Mboten kemutan to. Lah gandeng enten alam kandung masanya menika singkat. Ngertine ngono rumangsane mbiyen ana alam kandung kuwi suwi. Ning jebul dibandingke ana alam donya sakwise kula panjenengan lahir cepret enten alam donya jebul iso ngomong, oh alam kandungan ini jebule kurang ruweh rata-rata 9 sasi punjul 10 dina. Nggih napa nggih? Mula lare menika dikandhut wonten kandungan sang ibu menika usia rata-rata 9 bulan 10 hari lajeng didalke. Oh jebul ana alam kandungan kuwi sawetara. Lah kula jenengan saged ngendikan ngoten, mergampun beda alam. Umpamane ana jero kandungan ya rumangsane ana alam kandungan niku suwi. Nggih to, Bu? Wonten alam kandungan suwi ning ndang jebul medal saking donya isih ngomong, "Oh, ana alam donya kuwi luweh suwe." Lah semanten ugi kula panjenengan sak menika hidup di alam alam dunia yang penuh hiruk pikuk rekaos. Enten dunia niku rekoso napa penak Bapak Ibu? Halo halo. Mas, rekoso apa penak, Mas? Ya penak ya rekoso. Oh, lah iya. Saking penake, saking rekosone umpama ditari, piye? Kowe tak gawe ning alam akhirat saiki gelem apa ora? Ngoten iki pripun, Mas? Purun mboten? Umpama ditari, halo Mbak Yayu. Oh, ora gelem. Mergo kadung penak. Ana alam donya ki rumangsane wis suwi. Kamangka ana alam sing luwih suwe, alam kelanggengan, alam akhirat. Mula jamak lumrahe ketika kula panjenengan wonten gua garbanipun sang ibu, ketika Allah meniupkan ruh kepada si janin menika, Allah ngendikaaken kula panjenengan supados bersaksi nyekseni alastu birabbikum, jabang bayine Wahid seksenono apa to aku iki pangeranmu? Oh nggih Gusti, panjenengan pangeran kula. Nak kowe nyekseni kowe tak uripke ana ngalam donya. Lah kula panjenengan ingkang saged gesang wonten ngalam donya menika secara fitrah menyaksikan nyekseni bilih mboten enten pangeran kejawi namung Gusti Allah. Bagi enten kisah jabang bayi kok lahir meninggal ataupun dalam kandungan sampun meninggal utawa lahir enten ngalam donya lagi 7 dina meninggal, contohnya adik kula dhewe. Kula riyen kelas sekawan MI duwe adik namine Rahman Nur Hidayat, karena prematur 7 hari meninggal dunia. Ngantos ibu stres ora iso turu 3 tahun, Mbak, 2 tahun. Gara-gara gegelan dhe anak mati. Dhe anak pisan kok mati ya ngoten niku. Lah
Itulah kula panjenengan karena ini diberi kehidupan berarti kula panjenengan secara fitrah niku nyekseni mboten enten pangeran engkang wajib dipun sembah kejawi namung Gusti Allah. Pramila gandeng kula panjenengan sampun menyaksikan diberi kesempatan hidup, monggo gesang menika kita ginakaken kangge ngumawula ngibadah dhateng ngarsa dalem Allah. Ngendikane Bapak melih, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan aku tidaklah menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Bapak-bapak niki jamaah Yasin tahlil tak nggih tes pun ngibadah to Bu, Pak? Halo. Saplek kula tinggal keng Singirjo Cancet 2007 kula pindah teng Soritan. Lah Bapak Ibu kan tesih rasa agama Islam. Tak nggih tesih salate tesih kenceng to. Lek salate tesih alhamdulillah. Jos. Monggo kita cepeng agami kula panjenengan. Menawi ngerasa agami Islam nggih salatipun disregepi. Sebab salat as-salatu imaduddin, salat menika kangge cagaking agama, kangge patokan kula panjenengan. Diarani imane kuat, islame kuat lamun kersa nindakaken perintah dawuhipun Allah nggih menika salat gangsal wekdal. Riyen alitan kula enten mriki Pak Di nyarton iki ora-ora enten masjid. Kek tesih dereng masjid ding musala cilik nggih Pak Di. Subuh kalih rakaat, luhur asar sekawan rakaat, maghrib 3 rakaat, isya sekawan rakaat. Sabubare salat banjur maca Quran, rampung maca Quran Gusti Allah paring ganjaran. Niku riyen alitan kula iki enten masjid Al Mukhlis, sadurunge enten niku enten Al Mukhlis niku maca Quran darus diwarai Lek Ndarjo, terus almarhum Pak Darmanto, sak wis mriki sak senior-senior kula riyen. Sakniki ketoke bar maghrib sing diwaca mboten Quran, HP. Kenapa nggih? Sing maca ora bocah cilik ya pasukan gerang-gerang ngenten iki ya do melu maca. Lah niku karena perubahan zaman beda. Lah itu. Monggo saderengipun nyawa kula panjenengan dipun pendhet dening Gusti Allah. Saderengipun kula panjenengan wangsul dhateng ngarsa dalem Allah. Monggo kita sareng-sareng pados sangu mati dudu raja brana, dudu Tegal, dudu sawah amba, sangune mati iman sampurna serta ngamal kang utama. Selawat melih. Sholatullah Sholatullah ala Yasin. Sair niki ngendikaken sangu mati dudu Mas Picis Raja Brana. Sebab Mas Picis Raja Brana sangune wong sing isih urip. Nggih napa nggih? Bu, jenengan nak dalu niki ditari bapake bar mulih yasinan. Dek, apa Mas? Kemo Mas Wahid ngomong sangu mati dudu Mas Picis Raja Brana. Kuwi berarti sangone wong urip. Umpama kowe sesuk tak tukoki gelang yang toko Mas Naga ngono kira-kira purun mboten, Bu? Oh, bapak-bapak, ibu-ibu purun, njing diterke nggih. Lho, sebab napa? Kuwi sangone wong urip. Dudu wong mati. Mas Picis Raja Brana.
harta benda pangkat derajat niku sangeni tiyang gesang. Nyatane direwake kerja esok awan, sore bengi, nglembur, esok dadi awan, awan dadi bengi, sore dadi esok, membanting tulang nggih to, bekerja keras, betek-beteke napa kangge golek raja Brono, golek bondo saakeh-akeh nggih nyukupi kebutuhan kula panjenengan. Itulah kebutuhan orang yang masih hidup. Bagi orang-orang ingkang sampun sedo niku pun boten dibutuhke, sing dibutuhke amal ibadahipun. Harta yang bisa menemani sang mayit nggih menika harta benda yang diinfakkan, disedekahkan, dimanfaatkan untuk kepentingan masyarakat umum, kepentingan masjid, pondok pesantren, lembaga-lembaga sosial. Ya itulah yang bermanfaat untuk kepentingan umum. Itulah harta yang semulur. Senajan kula panjenengan sampun sedo terkubur di dalam tanah, kemanfaatan dari harta itu masih bisa dirasakan. Mula wonten ajaran Islam dipun wastani amal jariyah. Napa Bu? Amal jariyah. Jumbuh kalih ngendikanipun Kanjeng Nabi wonten panggenan hadis wa pripun nika? Pripun Pak ya lali aku. Idza ma tabnu adama ing qata'a a'maluhu min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin sholihin yad'ulah. Nalikane anak Adam wis mati maka terputus amalnya. Kabeh ditinggal, bojo tinggal, bondo tinggal, kurang bejane dadi rebutan anak turune. Nggih napa nggih? Kula niki lho, kula sosok ngelus dodo kok. Sakale nak ngelus don kula ado. Tinggalane bapak ibu enten sing kirja, enten mangkrah kok. Wis urip dhewe ora kober ngopeni mriku. Niku genah kula ditinggali. Apa meneh sing ora ditinggali. Le itulah semua ditinggal. Tinggal anak turunnya yang memanfaatkannya. Harta benda Raja Brono semua ditinggal. Napa ingkang dibeton namung amal-amal kesaenanipun. Pramila monggo kula panjenengan mumpung gesang wonten ngalam donya, monggo kita sareng-sareng beramal. Sedekatin jariyah, sedekah jariyah. Jumbuh dalu menika Pak Denano merengeti 1000 hari Mbok Demiranti, sedekahipun lewat kirim donga, ngedalaken dedaharan menika termasuk sedekah. Lah menika sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi, ilmu yang bermanfaat. Enten mriki Pak Adi Mbok De kan seorang pedagang. Ditularke cara berdagang yang baik. Ketika itu dipakai oleh putra-putrinipun saged berdagang, saged berdikari mandiri, maka ilmunya itu bermanfaat. Engkang saged dagang ditularke dagange, engkang saged berwira swasta wira swasta. Nak kados kula ditulari bapak kon seneng ceramah pidato ya dilanjutke ceramah pidatone. Itulah ilmu-ilmu yang bermanfaat. Engkang remen bisnis berbisnis ya ditularke ilmu bisnisnya. Selagi semua itu membawa kemanfaatan, kemaslahatan untuk manusia, Pak insya Allah lamun dilandasi iman takwa semua menjadi amal jariyah. Au sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi au waladin sholihin yad'ulah. Engkang terakhir Bapak Ibu yang bisa menolong kula panjenengan, leluhur kula panjenengan nalikanipun kula panjenengan nggadahi putra putri engkang sholih sholihah, engkang bangun miturut taat manut dateng tiang sepuhipun piyambak. Nak tiang Jawa rumiyin ngendikaken mikul dhuwur mendem jero. Napa Bu? Mikul dhuwur mendem jero. Ora kok bapak ibu goleke ondo kono pakmu. Mana nggon ondo gen dhuwur ngene mboten. Lah itu mengangkat derajat asmanipun tiang sepahipun piyambak, melanjutkan perjuanganipun tiang sepuhipun piyambak.
Nglanjutake tirakate tiyang sepuhipun piyambak-piyambak monggo. Setiap orang tua pasti nggadahi tirakate dewi-dewi dilanjutke putra-putrinipun. Lamun kula panjenengan kersa nindakaken kala wau, fa insyaallah kula panjenengan kareken menjadi putra-putri ingkang sholih dan sholihah. Eling-eling sira manungsa, eling ana anggonmu salat ngaji, mumpung durung katekanan malaikat juru pati. Kula panjenengan monggo ngelingi anggone salat, anggone ngaji. Sebab al maut, kematian datang di mana saja berada, kita selalu diincer dening malaikat maut. Sinau enten Mekah to. Tetep wayahe dipundhut nggih dipundhut. Wingi dereng dangu kula bareng ibadah ngilen niku jamaah kula enten sing meninggal dunia, Bapak-bapak. Ibu-ibu sepuh meninggal enten Hotel Tara Ar-Raudhah Mekah mereka. Terus petugas dari Makassar, petugas bimbingan haji nggih meninggal dunia. Tuh, padahal umurnya sedo nom-nom. Sing ibu-ibu niku umurnya sekitar 60 tahun, sing petugasnya itu sak pantaran kula niku dadi petugas haji, karena kondisinya panas, ngedrop, dehidrasi, dokter lho niku. Dokternya yang ndi cekelane obat lho. Niku saged mati kok. Apa dupeh anggaran Mekah malaikat terus ora wani njabut ngono nggih mboten. Pokok wayahe sedo nggih, sedo. Oh ning Mekah saged sedo, nembe ibadah mawon saged sedo, napa meleh enten Singirjo luweh mayar. Nggih ta, Bu? Nggih napa nggih? Lah niku pramila monggo. Panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa, disalini sandangan putih, yen wis budal ora bisa mulai. Ketika dikabari enten Mekah niku jam 09.00 wengi, enten dikabari, Pak Wahid niki jame enten sing meninggal. Ya wis lapor petugas ngono. Langsung ngabari ke rumahe. Kamangka jarake Mekah kalih mriki niku 4 jam Bapak Ibu. Nah enten mriko jam 09.00 dalu, enten mriki ditambah 4. 09.00, 10, 11, 12, 1. Jam 1 bengi. Mriki ngebel teng keluargane mriko. Deret. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, Bapak niki nyabari bilih keluargane panjenengan Ibu Fulan meninggal dunia. Lah coba. Kok Mekah ngebel mriki teng Boyolali Utara mriko. Bengi-bengi jam 1 bengi wayahe istirahat. Enek kabar lelayu. Pripun niku? Ngagetke mboten kinten-kinten. Ngagetke wong muntapke haji sosok niku ya nganggo pengajian barang diuntapke njaluk donga pangestu, muga-muga diparingi slamet, mangkat mulih slamet, ndang dikabari tengah wengi gur garek mulih jenenge dikubur enten Maklah Mekah mriko. Petugasé mawon mboten saged mengantar sampai kuburan, langsung ditampani petugas mriko. Go dikabari ini dikuburkan di sini pun ngoten tok. Lah itulah pramila kula panjenengan kedah syukur Bapak Ibu di mana saja berada, iman Islam menika monggo kita tindakaken amal-amal kesayangan. Sangu mati dudu Mas Picis Rajabrono, dudu sawah, dudu Tegal Ombok, ananging amal ibadah iman ingkang sampurna. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Kesimpulanipun monggo kita tingkataken amal-amal ibadah kula panjenengan. Ingkang salate tesih bolong-bolong dat karo nyeng monggo sak menika dijangkepi salat gangsal wekdal. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun. Kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten, numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot
petho encek tawa roti. Wong urip pancene zo abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallah fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas 26 menit.